Yes, train. Itu bisa ke dia. Ini sore biaya gue. Sore ya. Pak lurus apa mudun? Setan kas wis bodi lurus. Ibrahim. Masih semene masa arep dinyang. Dinyang ah. Tetep dinyang iki kok ngutut e. Sing ngene-ngene iki. Iku kan nganu acangkokan. Bayi kok dicangkokan iki. Lan kasih. Lan gede. Nek iki setekan. Oh ngono. Iki setekan iki. Lan gede larang kok. Makan terus kuning sing semene sik wae. Ibrahim. Sing ini iki. Yo. Masih cilik kaya gue. Hargane yo bingung. Iki urung standar e. Ago. Nah, sancange sing apik didol iki. Jangkrik. Wis pos rute apik nek iki yakin ya kene iki wae merah e. Prospek mas iki. Wah, harus iki. Eh? Alure harus. Iki kan digawe oyot medun ya, Mas. Iki sih tuh arek metu. Jadi digawe koyo ekspos kayak lo niagari. Kita lagi biru ini. Kayak teh cetak bur. Iki tuh arek metu nih. Jadi gue ya tuh metu kena kafe nado gue nado kini nih mas. Es liwan es matap biru. Iki sih tuh arek metu. Kayaknya gitu arek metu jisan. Gue sih nih. Jajal gue ya tuh dawan es biru. Tinggal gede noto. Iki digawe kayaknya. Nah ini top manis sih mungkin ada tuh lagi yo foto ae barang titipan ini jadi wes tuku orang tuku Bali ditinggal kene. Wis gede lah. Jempol, gak jempolan. Iki biyen tukune piro, Kang? 100. Wis gede lho semene. Apa diangkat ta kita? Hah? Apa diangkat? Kapan? Iki mbok minggu ngarep paling lawas 1000 apa to kene. Jenengan duwe pringin kuwi ya. Sing gede kuwi. Dia kuwi. Iki terus pink. Ini gonku loh ini. Ini so semuanya ini ada tinggal di cerita ini so. Oh, ini kutungnya masih ini. Itu obat ini. Nah, ini kesalahan ini. Biar kan ini mas. Oh. Set. Dia nanti ngemen loh. Jadi bokel kayak. Wis, gak apa-apa. Gue ganggu iya. Oke, sisi cepol sikil. Wis, pas. Pas, ya. Tapi giliran. Iya. Semene teman. Si Anji berapa mas?